Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Terus paling beberapa Turkiana pilih sahun gadai calon Arjuno Mas Dadang. Buri bagi belakang masih tidak biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sobat ya. Berjumpa lagi bersama Cah Ponorogo. Semoga kita semua dalam keadaan sehat walafiat, Allahumma amin. Buat sobat-sobatku dimanapun berada, bahwa pada kesempatan kali ini bersama Cah Ponorogo yaitu review tentang hajatan lamaran manten ya. Di sini saya mengikuti perjalanan untuk menuju ke tempat calon besan putri, yaitu di Desa Sampit, Ponorogo, Jawa Timur. Dan di sini sobat ya, kurang lebih sekitar ada 15 orang atau keluarga yang ikut dalam acara lamaran tersebut. Oke sobat ya, bagaimana keseruan hajatan lamaran ini nanti? Simak videonya sampai selesai.
Desa Karangan Badekan nyampe ke Duko Ngerancah ya, Desa Gajah. Ngerayun ini perjalanan sekitar 2,5 jam, ternyata lumayan jauh. Dan ini sudah masuk Desa Gajah, Kecamatan Sambit, Kabupaten Ponorogo. Oke. Kata-kata gimana, Pak? Dijalani apa yang sudah ada di depan mata. Oke. Mantap iki. Mosok tuwi dik tok. Sulit dipancing minggir. Oh iya, oke. Ah, iku. Oke. Nah, alhamdulillah sobat ya, sudah nyampe ya di lokasi. Ini pas. Mas. 2,5 jam lur perjalanan dari Desa Karangan Badekan. Lumayan. Weh, mosok mabuk. Orang mabuknya apa? Aduh. Piye dalane? Mrene ping pira nduk pisan? Ping pisan iki. Oh iya, kerasa ya. Tapi touring ora apa-apa. Wah, penak kene sih an. Nek medane wis kok jurang sentuh. Maksudnya iki yo ora. Medane menak kene. Aslinya sing marai jalan rusak iki tangke iki ora ketonton jadi banyu yang jalan kadang makane. Ya cuma oke di tawe. Oh iya. Soto lanang. Ngawur. Duk, sama iki. Ini para sinoman sobat ya, ini membantu membawakan pastel ya, atau makanan-makanan yang dibawa oleh-oleh untuk acara lamaran. Dan ini Mas Dadang ya, ini calon pengantin laki-laki. Tari gue sanggup perapan ya. Ya. Aku arep wawancara karo iki. Konsepe piye Mas iki, Mas? Tetap semangat ya, Mas ya. Simpennya tetap semangat.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Hadratul para alim, para ulama, para kiai kang kula taati. Para bispo, sesepuh dan sesepuh kang kula tosi. Sedaya tandangan bapak-bapak, ibu-ibu sekalian ingkang kula hormati, boten kathah Bapak Sayyid ingkang kula hormati ugi calon radang ihsan sarungan saking karangan badikan ingkang kula hormati. Bismillah, ngaturaken salam ta'adilipun keluarga saking Bapak Hadi Dalasan Sebenere. Mugi kawula dumateng Bapak Sayyid putra keluarga Dalasan sedaya tamu undangan wonten mriki. Kawula saken kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kopi. Ingkang sanjipun atas nami keluarga Bapak Hadi ngaturaken matur agunging panuwun dene punapa sowan kula sarombongan wonten dalem ngrancang dadah sambit mriki sampun katampi kanthi sae. Kanthi sesampunipun kawula sarombongan tumindak wonten dalem mriki sampun pinanjenengan pakormatan palenggahan saha pasukan kang sarwa ibadi ingkang sedaya wau tansah ndadosaken sukaranipun kalih kawula sarombongan saking keluarga Hadi. Warta saking Bagul Sinantiwara Mas Dadang Rukmananiko gadah raos pangraos kalian putra estrinipun Bapak Sayyid wonten ing sambit mriki. Terus kami alhamdulillah nek dinten warta kala sampun kapireng saking keluarga Bapak Hadi. Ketawasipun kang putra kadosipun pun paham dalam mriki dipun tepang kalih putranipun Bapak Sayyid ing panangkah suwanipun Bapak Hadi putra keluarga Dalasan sedaya bendherek kelawau sepeda badhe nembung kang putra. Sasampunipun dipun tembung mangke sekaligus badhe dipun lamar ngeten Pak Sayyid. Mila ing pangangkah pengajian-ajinipun Pak Hadi sakeluarga mugi-mugi sedaya mangke estu-estu katampi kalih Bapak Sayyid sakeluarga. Mbak sinten namanya? Mas Sufi. Mbak Lutfiana, Lutfiana, ini pribadi Mbak Lutfiana Rofiqoh putri Bapak Sayyid. Bener ini jangan terpanggil Mas Dadang berbangga. Sambut. Ini mau bisa dia kakak, lo tak panggil. Jenengan beberapa saya itu kali Mas Dadang. Sambut Pak. Alhamdulillah pun. Lek pun remen dinten niki mangke Mas Dadang badhe nglamar panjenengan. Dipun tampi alhamdulillah para bapak saha ibu
rawuh wonten dalem mriki sami anak seni bilih Mbak Ulfiana niku ternyata sampun remen kali Mas Dadang. Masya Allah niki mati ugi sekaligus badhe dipun lamar. Ini lagi mati sasampunipun wonten atur panapi insyaallah wonten niku sedhik tanda mata saking Mas Dadang saking Mbak Ulfiana. Pinantinan punapa jenenganipun pancen badhe silaturahmi nakinaken pepetanganipun kaum putra selajeng badhe nglamar putra estrinipun Bapak Salut. Bupili regeten atur ngiringi nembung saha lamaran sampun kula aturaken sawatawis saking kula minangka sulihipun Pak Hadi Saprangko kula cekapi semanten rumiyin lan ugi nika mangke Mas Dadang badhe ngaturaken tanda mata mboten nggih kepilih mekaten wingi sekecaken pun pinaras lenggah dan bisa mati kami panggali wakilun ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala wa mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Makan sawen para binuko para bapak ibu sarombongan saking Desa Karangan Kecamatan Wetan ugi sedaya undangan ingkang kula hormati. Monggo langkung menunjukkan ratu siswa kita dumateng ngarsa dalem Allah ingkang sampun paring mapinten rahmat nikmat ugi kesaratan kalugungan dumateng sika sami ewa wekdal enjing siang menika saged nglampahan panunggal bersilaturahmi wonten dalemipun Pak Sairul mriki kanthi boten-boten kalangan setunggal sapunika. Allahumma amin. Amin ya rabbal
sayun satrika kalongso ingkang hormati dumateng Bapak Hadi sarombongan saking karangan Badekan ingkang hormati dan dumateng Bapak Pinsepuh di Mandiki sebagai kemauan kula ingkang hormati lan bapak-bapak ingkang hormati lan para adik-adik ingkang kawula tresnani. Lan rumiyin sumangga ngunjukaken ras puji syukur dumateng asanipun Gusti Allah ingkang sampun paring pinten mapinten kanikmatan saha kesarasan dumateng kula lan panjenengan sami saengga wekdal menika kanthi angrawuh undanganipun laksanaipun wonten dalem inggih iki kanthi boten wonten alang tunggal menapa Allahumma amin. Kapingalipun inggih menika selawat serta salam tetep kalimpahno dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun ringkes umatipun saking zaman peteng dumateng zaman terang benderang zaman ing wekdal menika kanthi kita alami sedaya. Ing salajengipun ing mriki sampun ngempalaken para undangan nomor sedaya sepuhanen dan siap kemarin menika sepindah di silaturahim kapingalipun badhe patinten anggenipun badhe babakan putra-putranipun lan juga tasih dipun padosi wonten dinten pemisuhan sapunipun mugi sasampunipun pados mangke saged dinten ingkang dipun tuju marang anami pados dinten ingkang dados kuncinipun anggesipun pihak dipun pasayun tapi Pak Haji saking Badekan lan Allah mudahaken dinten ingkang dipun tuju mangke dan kami mangke pihak sedaler kami pihak bisa tuju wonten dinten Senin Kliwon ukunipun Kurulut ulanipun Jawa Besar dinunanipun Masehi menika wonten ulang tanggal kalih terus besar sakderipun besar besaran ing benjing wonten dinten Sekuliwon terus sembilan wonten Kuliwon dan juga wonten Senin Kliwon kanggo mbiyen kula tujuaken dumateng Pak Sayun pripun wonten Senin Kliwon Kurulut besar tanggal gangsal niku bulan Pak di pihak jadi mantu sampun teko kantun kula manggaken dumateng jaler dipun jeneng sorak Senin Kliwon Kurulut lan pun nek masalah Kliwon iki boten sangkutan taun Pak Haji. Sing penting pami dimurid iki naksih jenengan Pak Bapak sedanipun ta Ibu sedanipun pun wonten ngari wonten legi gareng deburi nek cara iki mantu sae saestu sae. Boten kok dipari gareng enten boten niku mantu deburi. Karena air sandang kanan, air sandak kok sandang niku. Nek sing dinten pami niku diarani Raire kon semana Kliwon kon pakai Kliwon air sandang kanan. Jadi sing setia tentangane terus nek saged tiang jaler itu sing dibilang tiang setri nek orang begini itu. Jadi teman jeneng musawarah mungkin sampun dipun manusia saya yang lakah wonten itu nek kira-kira monggo niku musawarah dipadosi. Sampun Pak katul beret kula niku. Tapi dinten Kliwon niku oleh dateng dereng lain. Boten kok dereng lain. Nek Kliwon iki iki mandheg kondang sae. Iya. Nek Kliwon iki mboten nek pat iki mboten wanti, mboten wani mboten wanti. Istilahe lahir anu legi paen kon lagi mboten wani. Nek mriki nek deburi niku nek mriki. Nah tiyang jaler niku digendhok sing jaler nek saged sing setri. Kalau ngini dinten ingkang badhe kantheng sampun ingkang kapicikan ijab kabulipun ing putra sekalian wonten ing dinten Senin Kliwon bulan sarpipun alhamdulillah waktu saking Bapak Hadi sampun mugi-mugi
mugi kantun ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Saengga anjenipun badhe nyambung pasegirinan watawis keluarga Bapak Sayur kalian keluarga Bapak Hadi lumantar terus kalian estu lestantun kalis widodene sami kala boten halangan sunggal menapa selami. Amin. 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 Mas Dadang, Pak Hadi, ini kami untuk masih sedang berada. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi lampah kula rombongan awit saking dalem Pak Sayur niki ngantos dumugi griya kula piyambak wonten ing kanabaikan tansah mangke wilujeng boten alami tunggal napa. Semanten sapengker kawula sarombongan Bapak Sayur sapergo ugi mugi tansah pinaringan wilujeng kalih ing bidho kanthi sami kala boten alam segala menapa anggenipun badhe kesanan tansah pikantuk ridho saking sanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Mekaten lan semanten ingkang saged kula aturaken purwo madya hikawusaya wonten atur kula ingkang kirang jutrono kawula datang nuwun agungi marang semua wakil billahi taufiq wal hidayah wa ridwanillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Billahi ta'ala lahumul al-fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi Rabbana hab lana azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna imama. Rabbana ighfir lana wa lana sabab iman wa la taj'alna qulubina fi ladina amanu rabbana innaka rahmanur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Subhana rabbiyal yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi pun Pak Sairun sahabat ingkang hormat lan para undangan ingkang makempal wonten dalem iki kapure neseni anggenipun gadah hajat-hajatipun Mbah Kirun Sawarga ngawontenaken jenengan sekolah medeni dumateng Kanjeng Nabi Adam sak garwanipun Ibu Siti Hawa menika bakal kata simbah kali dahyang jembek iki dahyang Pedhara kangge ingkang warsa bisa dahyang Pedhara tinggi ingkang sansang kali dahyang sedina piyambak taman ditangi kiai yang tani dahyang tempat rapat lima tengah masan kuwi sama judul sing ngrangi dayang iki tikang pekasi tentang rembulan seni dinten pitu pekan dasar. Kuku tigang dosa sasira tang 8 Windows kawan kali kasmo gurune dinten tanggal wonten dinten. Kemespon sapunipun sepindah Mbah Sairun Sawarga nyuwun daya kawijengan pun Gusti Allah nggih ya serta wonten dusunan iki bejenga. Cara jegadane tanda-tanda kuwi bangsi saka parani dijangkung kawijengan kalian Allah Subhanahu wa taala awit dinten kemespon sapunipun ngantos sakajengipun sampun ngantos wonten anggenipun. Menapa kalping kalihipun ngidinaken anggenipun para dinten. Antawisipun anggenipun badhe bebisanan Pak Sairun kaliyan Pak Adi dumateng dusun pundi karangan Balong badekan inti sasampunipun Pak dinten kala dinten ingkang dipun tuju wonten dinten Senin Panuku kula mangke inti jinangkung kesuksesan kawijengan Kini kami anggenipun badhe iskat mangke kebetahanipun sekeca dipun padosaken sampun ngantos wonten kepita menika ngantos suku ingkang dipun tuju. Dinten ingkang dipun tuju mangke sampun ngantos kegaduhan sampun ngantos wonten kepita menapa kemawon salajengipun tesih ngawontenaken sekul sukti lan cari sepindah sembah putih dumateng Yang Agung kateng kalipun dumateng Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sakadipun Abu Bakar Umar Utsman Ali entenipun kados sepian cari inggih menika sepindah Pak Sairun anggenipun Pak dinten wonten dinten menika kaliyan anggenipun badhe besanan dhateng bakti kusinan karangan mungkin jinangkung kajian kadosan sampun ngantos wonten beda dinten dinten ngantos dinten tukinipun dipun tuju dene wonten kirang salanipun anggenipun nyedakoi sekul sukti lan sari mugi Gusti Allah ingkang paring pangapura monggo dipintaken ujeng dhateng sederek kula sepuh hanem miwah sedayanipun. Salajengipun lamonten gonong songo karang songo ingkang dipun patrapaken wonten kahamun kawula Sairun niki malih songo ingkang dipasaya kagem Islam dan tanah jawi sabatipun dipun terusaken umatipun dumateng rembaka lan winasanipun Gusti Allah anggenipun pagi wonten dinten menika dimulaken kaya Allah Subhanahu wa taala wontenaken golong 3 panutan tigang beres golong 7 dinten 7 menang dasar dan bisa sasilah kang 8 mistang kang asmo gurune dinten kang wonten dinten pun sapunipun kadamel tak dinten pinangkung kawijengan wis ingkang antar sak gurunipun dinten Data lan salajengipun
ngawontenaken golong gangsal menteri dumateng derepun ingkang sami nyengkuyung anggenipun Pak Dinten Pak Sairun daya kemawon sepuhaning Jalaripun meru dumateng derepun sekawan. Nggih wala mahkamah saudara Mominas katan jangkung kajenengan awit menika dugi ngantos wangsuli ngantos saterusipun campur ngantos wonten kota dipun nangkan meru dumateng Dewan Kajian Jangkauan ing malaikat dumateng calon pilihan sekalian bisa sampun kawuli mugi Gusti jangkung kajenenganipun wonten ngantos salajengipun ngangken semare inggih menika sekarang mulai dumateng para ahli luhuripun Pak Sairun lan Gembrang-Kacan wareh ahli luhuripun Pak Hadi luhur Jalaripun didalah masalah kangge luhur ahli dayang Pandorima wonten tanah Jawa sungadat nasaipun Gusti mugi-mugi seprotesan ing namare dados patipun Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wonten sampun penanggepun luhur ya dinten menika nggih Pak Dinten wonten kirang seorang pun mugi ditara ing pangkula wonten angkan malih kicak menika kecangan anggenipun badhe madosaken bebetan putra putrinipun Pak Sairun Gembalan Kaca Kalimutan Mbak Adi awit dinten menika dipun pang dinten ingkang dipun uji wonten dinten sinanggiwan ukrulus wulanipun besar mangke lan salajengipun sedaya ngawontenaken kala gimbal sing menika mapas anggeringat mapat putranipun Buddha Wadak wan wa indang pakesiat tingkang anaken pasangan nopo dina nopo sasi nopo taun nopo windu sasampun ing papas kanan para gimbal dinten kemisuwun prabahu niki ingkang dipun dijin menika sepindhah telenging muku kaping kalih sanare sasi sasampunipun kapapas nang saringan kaliyan para gimbal Gusti kantun mangsa rahayu kalujengan wit menika ngantos salajengipun lan salajengipun sing ngamontenaken saka perintah satan kula ngajeng-ajeng ingkang dipun pinamaraken menawi dinten itu menawi dalu ganti saseta taun 8 dinten kang semapun dinten tanggal wonten dinten Kamis pon ukunipun landhep kadama Pak Dinten Pak Sairun Gembrang-Kacan dari pihak Isam mugi sasampun ngaten Gusti Allah kantun ngangsuli rahayu kalujengan ketentreman wis menika ngantos salajengipun sampun ngantos wonten ngajeng punawa dene wonten kirang selangkungipun anggenipun sedhakuan lan wonten surga ingkang kula meratelaken mugi Gusti Allah ingkang karupan kula idinas ratan kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Santawis siang ugi sonten peparengu kula sak keluarga saking badhekan nyuwun pamit nyuwun tampahing pangestu Bapak Sairun sak keluarga dalasan provinsi sepuh mugi-mugi lampah kula sak rombongan awit saking dalem mriki ngantos dumugi griya kula piyambak-piyambak tansah manggi wilujeng boten arep tunggal menapa. Amin. Lan kula sak rombongan keluarga Bapak Hadi namung nderek dedenak mugi-mugi Pak Sairun sak keluarga ugi tansah pinaringan panjang yuswa mirah rezeki pinaringan sehat wal afiat tetep iman Islam ihsanipun wilujeng donya ngantos akhiratipun. Menika sawetawis mekaten inggih kula matur wonten sedaya atur kula ingkang kirana jubrana nyuwun pangapunten. Wa akhiran, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun sanget atas undangan yang sebagai saudara namun
Rugi untuk penjenengan saking memiliki anturun gendam kiamat juga bersama kita berkunjung di pernikahan Gusti Allah Ta'ala. Amin. Oke sobat ya, kiranya sampai di sini dulu perjumpaan kali ini bersama Cah Ponorogo. Semoga dengan edukasi ini dalam acara lamaran tersebut alhamdulillah berjalan dengan lancar mulai awal hingga akhir. Kurang lebihnya mohon maaf wa akhiran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.